urip nang alam dunia niki ngaji orang munggo sangu mati. Ngaji iku nggo sangu urip nganti tekan ing pati. Nek urip ora di ngajeni, urip ora di ilmoni, lho yo bahaya. Sebab bocah ngaji karo ora ngaji iku beda. Bocah kok ngaji, salat ngerti ilmune, wudu ngerti tata carane, bisa ngerti endi sing batal wudu, endi sing batal salat. Kuwi bocah ngaji. Tujuane ngaji birrul walidaini supaya bisa bekti karo wong tua. Tapi nek bocah kok ora ngaji, ya ora ngerti tata carane salat, ora ngerti ilmune toharoh. Bukti nyata, bocah orang ngaji, pipis orang ngerti ilmune.